Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Al-hadis amma ba'd. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Kemis Pon, langkung-langkung dateng sederek-sederek warga jamaah Thariqah Syadzaliyah ingkang muga-muga kita sedaya tansah diberkahi lan dirahmati dening Allah. Dipun paringana kawilujengan awit donya nganti temeka akhirat, diparingana keistiqomahan anggenipun sama nindakaken ibadah ngantos dipun paringi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya dipun takdiraken dening Allah tasih saged sareng-sareng sama kempal ingkang boten wonten sanes niatipun thalabul ngaji dalam rangka selapanan Thariqah Mispon. Niki termasuk kenikmatan ingkang agung. Tanpa keparing nikmati Allah boten mungkin kula panjenengan setekan kene. Leres? Dados niki termasuk kenikmatan panjenengan saka dalem tekan kene. Ngoten niku kabeh niku saka takdire Gusti. Lah mila sak sampunipun kula panjenengan kempal ngaten menika, Gusti Allah anggenipun paring dawuh teng Al-Qur'an ngemutaken dhateng kula panjenengan sedaya wong-wong mukmin. Bab kula yakin ingkang rawuhne sedaya tiyang mukmin. Wong sing iman maring Gusti Allah. Allah anggenipun paring dawuh, he wong-wong sing padha iman maring Allah, kowe kabeh padha ilinga zikira maring Allah sing sak akeh-akehe ing dalem wektu esuk lan wektu sore. Dados kula panjenengan menika karo Gusti Allah dielekke wong mukmin iki pendak esuk sore kon ngokeh-okehke zikir. Tapi tak angen-angen dawa. Tiang niku nek dereng bengat Thariqah arep ngajeke zikir niku tetep rada kangelan. Leres napa mboten? Jajal sampean dikangen-angen dhewe gek urung mlebu Thariqah sampean ndak yo lek zikir pendak lebar salat ki iso ajeg. Malah kadang-kadang lebar salat asalamualaikum minggat kok. Nggih napa mboten? Ning sak sampunipun kula panjenengan diparingi pituduh karo Allah. Diparingi bisa ngamalke ilmu Thariqah ya sak derajat sak pangkat. Tiap lebar salat kula panjenengan ora ketung mbah sepira tetep eling maring Gusti. Niki pepengetipun Allah kula sampean wong-wong mukmin niki kon padha ngokeh-okehke zikir. Lah dene planggerane zikir akeh niku
Ulama-ulama ahli tarekah ngendikaaken wong iku iso diarani zikir ping akeh atawa maca istighfar zikir maca istighfar ping akeh niki bisa diarani zikir akeh cara pendapate ulama ahli tarekah kapan pira le maca zikir niku sithik-sithike ping 70 ambarane niku sampun diwastani kathah. Dadi pamane sampean maca la ilaha illallah la ilaha illallah niki genep 70 niku panjenengan wis diarani zikire kathah. Adene kula sampean niku nek diitung ya akeh wong ping 20 ping 5 kok. Nggih napa mboten? 20 ping 5 ki njur pira? 100 malah luwih saka 70 niku. Niki insyaallah kula sampean ngaten menika sampun klebu golongane wong sing padha ngamalke dawuhe Allah kon padha zikir sing akeh wektu esuk lan wektu sore. Wong pancen zikir niku nuwun sewu. Diucapke nganggo lisan iki dilatih. Ati kula sampean kabeh. Kapan lisane iki ngucapke la ilaha illallah, ati kula sampeyan dilatih kon bisa mbarengi karo lisane lek muni la ilaha illallah. Kasarane tembung lisane muni la ilaha illallah, atine ki ya bareng muni la ilaha illallah. Niku dandani ngono kuwi ya angel lho, Kang. Nggih napa mboten? Upama nejo zikir ping 100 ngono ki sing iso atine bareng iki mbah genep 10 mbah ora kok niku. Niku angelipun tiyang zikir teng mriku. Mila kita menika tetep dipun latih. Kapan-kapan kula panjenengan zikire lisan karo ati iki wis iso bareng setiap zikir, insyaallah kula panjenengan seda sak mangsa-mangsa tetep arep digolongke golongane wong sing mati husnul khotimah. Wong Kanjeng Nabi sampun paring dawuh mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong sing akhir pengendikane nalika urip iki kok la ilaha illallah wis ora omong apa-apa meneh njur mati. Tiyang niki ngendikane Kanjeng Nabi tetep dadi golongane wong ahli swarga. Mula anjur tiyang sepuh-sepuh rumiyin do ngajari kalih kula sampean nek ana wong arek mati kala kon dituntun zikir ya Kang ya. Nggih to mboten? Niku sakjane nek empun dituntun zikir wong pancen wis meneng wae. Ora le tak tuntun zikir wis meneng wae. La ilaha illallah. Niki nek sing sakit niki wau wis iso nirokke muni la ilaha illallah empun dikendelke mawon. Ora semang diajari muni ora muni Allah, ora usah. Niku nek mambar ngucapke zikir la ilaha illallah niku wis meneng wae kok engko terus sorene ora ngendika apa-apa meneh kok let pirang jam mati niki tetep golongane wong ahli swarga. Bab akhir pengendikane niku kalimah la ilaha illallah. Jadi kula sampean nek nunggoni wong mati, wong arek mati, niku nek dituntun zikir, kapan wis iso muni la ilaha illallah, sampun teko ditunggoni dikendelke mawon. Ora semang dijak omong, ora semang dijaluki ngapura. Wong wedok-wedok cok sulaya. Wong wis arek mati kejet-kejet yo luput aku di ngapura malah ngrepoti kok ngono kuwi. Wong wis arek mati ki jaluki ngapura ngono ora mudeng kok darane apa ora ngandel jajal sampean. Engko nek wis arek mati ki jaluki ngapura lak wis ora patek mudeng. Dadi jaluk ngapura wektu jek waras kaya ngene iki. Wong mandang wis arek mati gak jaluki ngapura iku malah ngrepoti sing arek mati. Wong ini nek wis arek mati ora semang domongi apa-apa ning dituntun maca la ilaha illallah. Kapan wis bisa ngucap la ilaha illallah pun dikendelke teko ditunggoni. Syukur teko diwacak-wacake apa sing sampean bisa.
karo lisane sing arep mati niki mau ditamatke. Lebar ngucap la ilaha illallah ki omong meneh apa ora? Wong kadang-kadang wis ngucap la ilaha wis meneng wae ditunggu niki aduh, ha iki lak omong jenenge. Ha niku nek muni aduh niki njur dituntun dzikir meneh. Ngono lho, Kang. Paham mboten? Engko nek wis iso niroke la ilaha illallah pun kendelke malih. Dadi nek wis iso maca la ilaha illallah ki ora semang jak omong, ora semang dituntun muni Allah Allah teko dikendelke mawon. Kok wis maca la ilaha illallah meneng wae ora omong apa-apa meneh njur mati niki tetep ngendikane Kanjeng Nabi akhiru kalamihi la ilaha illallah tetep dadi golongane wong ahli swarga. Lah mila kita-kita ingkang tasih sama diparing waras sehat monggo awake dhewe do latihan pupung jeh diparingi sehat le maca la ilaha illallah esuk sore aja do nganti pegot. Kula niki tak hitung-hitung awak kula dhewe lho niki. Cara upama kula niku ngajegake esuk lek maca la ilaha illallah ping 100 upama sore ping 100 upama niki nek kulane tak tlateni ngono ki kok ya ora nganti 10 tahun to. Mbah engko pirang dina meneh pun leren niku. Kira-kira sampean ngono ora Kang? Ah sebabe awong kula sampean iki ora suwe meneh mati kok ndarani apa? Leres napa mboten? Lah niki mongko tiyang menika menawi sampun pejah kok arep kepengin ngibadah njaluk bali maring Allah supaya dibalekke nang alam donya tak zikir sing akeh mumpun mboten saged enten gunane. Allah nyebut nang Al-Qur'an wong nang kubur sing do ngrasake siksane Allah mergo zaman uripe ora patek do ngibadah, ora patek do taat maring Allah, bareng mati tekan kuburan dipethoke karo siksane Allah, getun sambat sebut wis ora ana sing nulungi. Akhire matur karo Allah. Matur karo Allah. Niki pemature wong mati nang alam kubur sing disiksa iki karo Allah dingendikake nang Al-Qur'an kok. Le matur pripun wong sing disiksa nang alam kubur niku? Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihah. Niki lek matur. Nek dilagokke meno ya iso njur dadi sampean iso ngerti nek niku Quran, nek mung teko diwaca ngono ki ora ngerti nek niku Quran. Nggih mboten? Wong mati nang alam kubur sing nampa siksane Allah niku lek matur karo Allah sebab tolah-tolah ora ana sapa-sapa matur karo Allah. Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihah. Gusti, mbok kula dibalekke nang donya. Tak nindakake amal bagus. Tak selapanan. Tak mlebu tarekah. Tak jamaah. Niki lek matur karo Allah. Ning pematur sing kaya ngono kuwi karo Allah mung dijawab sak kalimat kalla. Ora ungsum. Ngertos ora ungsum. Ora ungsum ki ya ora ungsum wong mati kok bali nang donya. Dadi jawabane Allah kalla ora bisa. Ora bisa. Ewoh apa? Wingi kowe kejeh urip waras. Diperintah kon ngaji ora tau menyat. Ayo nek omahe ado karo papan pengajiane. Wong omahe ya jejer karo nggon sing ngaji. Ayo nek gokoke ado karo kiyaine. Wong karo kiyaine ya cedhak. Ning malah kowe ora tau mara. Akono modar rasake kowe ana kuburan sambat sebut arek njaluk bali tak ngaji ora iso. Lah niki. Mila kula panjenengan sedaya monggo ngaten menika kula panjenengan termasuk oleh pituduhe Gusti. Tanpa pituduhe Allah kula panjenengan mboten kemungkinan kok saged ngeten niki mboten mungkin. Mula kula kelingan biyen gek diwarahi ngaji kitab Safinatun Najah kali bapak kula. Niku tekan nggon napa niku
pangendikan la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku bapak kula lek maknane ngeten lek mulangi. Rungokke tak wacake engko tirake ya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La haula ora ana daya semingkir sekolaku maksiat. Wala quwata lan ora ana kekuatan nindakake ibadah. Illa billahi kejaba oleh pitulungane Gusti. Dadi kula sampean iso ngibadah ngeten iki nggih pitulunge Gusti. Iso ninggal maksiat ya oleh pitulungane Gusti. Tanpa oleh pitulungan Allah kula panjenengan ora iso kok ninggal maksiat niku mboten saged. Ngaji ngeten iki ora oleh pitulungan mboten kelampah saged. Dadi kula sampean iso nindakake taat ya mergo pitulunge Allah. Iso ninggal maksiat ya mergo pitulungane Gusti. Ha mula ana ulama sing ngendikake koncok ngokeh-okehke maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku ping pira ya rasa okeh-okeh teko sedina ke dijangka ping 100. Niku nek iso ajeg sampean maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim iku ping 100 ajeg pendak dina. Sampean niku atine karo pikirane diparingi kekuatan. Mikir sing kaya ngapa wae insyaallah ati diparingi kuat, pikiran diparingi kuat. Ora gampang stres. Wong sing gampang stres lek ora tau maca la haula wala quwata illa billah. Anggere ana kahanan sithik stres. Niki mergo lek ora wiridan la haula. Lan kejaba niku tiyang maca la haula wala quwata illa billahil alil adzim niki kejaba diparingi kekuatan pikir lan atine uga diparingi kekuatan jasmanine. Kasarane tembung wong ke anggere akeh lek maca la haula wala quwata illa billahil alil adzim cara lara yo ora sampe rada nganti nemen banget niku. Ya lara ning teko lumrah. Ning kula ngomong ngoten niku mandang gelem maca la haula wis lara. Ayo wis angel. Lek kon wiridan la haula gak ijeh waras ngono kuwi lho yu. Ben ora ketaman lara. Mandang wis lara gak la haula ya wis angel lek arepane. Leres mboten. Wis saiki nek ora ngandel sampean dicek. Wong-wong sing do lara stroke. Sing do lara nganti pirang-pirang tahun ora mari-mari kan jajal takoni. Gek waras cok wiridan la haula wala quwata illa billahil adzim ping 100 apa ora? Mesti ora. Wis kono dicek saiki. Pak ulama ngendikaken angger wong ki ajeg lek maca la haula wala quwata illa billahil adzim niki diparingi kekuatan lahir, kekuatan batin. Atine diparingi kekuatan, pikire diparingi kekuatan, awake jasmanine iki diparingi kekuatan. Mila la haula niku monggo digatekake. Kula matur ngeten iki kula ya ajar kok kepengin kula niki men diparingi kesehatan ya lahir ya batin. Kula nggih ajar yu. Mula ora wani perintah ngejak karo sampean nek gelem. Kula niki ajar pendak dina iki kula maca la haula niku ping 100. Niku kula tak dobel dadi kadang-kadang lek maca lebar maghrib, kadang-kadang lebar asar, kadang-kadang lebar subuh. Niku kula niku nek dong wiridan ngeten. Nek padane awan arek lunga. Monggo lek lunga sedina, niku mangke kula lek maca niku lebar subuh. Niku biasane nek lebar subuh niku lebar ngaji barang, terus kula salat duha, bar salat duha niku maca kulhu ping 11. Falak ping 11. Binas ping 11. Nek ampun niku terus maca istighfar ping 1333. Terus disusul maca ya Fattahu ya Alimu ping 333. Njur maca ya Wahabu ping 1333. Terus ditambahi maca ya Arhamar Rahimin ping 100.
terus ditambahi maca selawat ping 1333 yen terus engko zikir ya ping 1333 niku pendak dina Kang kadang nek nglakoni esuk kadang sore wong kula kepengin diparingi kekuatan lahir batin kok mula kula ora wani nek perintah karo sampean nek ngejak ayo nek arek ajar bareng-bareng wong kula ya gek ngajari awak kula dhewe lah niat kula maca la ilaha illallah niki niat kula nang ati tak niati kanggo nebusi dosane awak kula teng Allah. Mula nek wong mati kecok difidai ngono ya Kang. Fidai lah ana werna loro. Ana fidak sughra, ana fidak kubra. Nek fidak sughra niku maca la ilaha illallah, la ilaha illallah niki ping 70.000. Niku lek maca terserah arep diwaca sepisan kata monggo, arep diwaca 70 dina saben sedina 1000 saged. Ning pada umume wong ki difidai nek wis mati jane kurang utama. Wong duwe lelakon ora apik dhewe kok sing kon nutupi kok tanggane. Kasarane wong-wong utang-utang dhewe kok sing kon nyarutang kok mesti tanggane iki ora patek ikhlas ora utang kok nyarutan lho mboten. Lah mulane nek jar kula gawe fidak kuwi aja semang nyambat wong liya ning awake dhewe iki wong jeh urip ayo padha gawe fidak. Kula niku pel bali saka pondok kalih bapak kula niku pun dilatih. Kula tasih Joko niku gek bali saka pondok. Bapak ngendika, kowe iki mumpung jeh rasa, jeh nom. Saiki kowe gawe fidak, fidak napa Pak? Fidak sughra. Fidak sughra niku napa to Pak? Maca la ilaha illallah ping 70.000. Niku pirang ambalan Pak sakarmu, arek katam ke sak majelis ya luweh, arek 7 dina luweh, arek pirang dina luweh. Oh nggih. Ah terus kula tak lakoni 7 dina. Mandang wis 7 dina katam kula matur Bapak, Pak niki pun katam ping 70.000 wis ora tak donganane. Sak samunipun pun dongane Bapak ngendika, sesuk nyambut gawe meneh napa Pak? Gawe fidak kubra. Fidak kubra niku napa Pak? Maca surat Ikhlas ping 100.000. Wah. Aku lho niku. Ha niku ping sakarepmu arek katam ke setahun ya luweh. Arek 2 tahun luweh ning ping 100.000. Kudu genep. Oh nggih. Kula Joko niku kalih Bapak pun dilatih. Terus maca surat Ikhlas niku ping 100.000. Ya alhamdulillah katam mandang wis rampung Pak. Niki pun katam lek maca surat Ikhlas. Wis ora tak donganane. Bapak kula terus ngendika, wis kowe saiki wis duwe tebusan, wis nebusi awakmu sing digadhekke nang Gusti Allah ditebusi. Muga-muga sok kowe nek mati diparingono wis ora ndek utang karo Gusti Allah. Ngaten Bapak kula niku. Nek wong ditebusi lah ya digadhekke to nggih. Pancen jebulane nang Quran niku dingendikake Kang. Kullu nafsin bima kasabat rohinah. Kula sampean awak-awakane kabeh amal perbuatane niki digadheki nang ngarsane Allah. Nek ora ditebusi ora bakal bali. Lho niki. Mula tebusan niku wae pun dawuhaken ana tebusan cilik, ana tebusan gedhe. Nek tebusan cilik iki maca la ilaha illallah ping 70.000. Nek tebusan gedhe niku maca surat Ikhlas ping 100. Wong iku anggere sadurunge mati kok bisa nindakake maca tebusan cilik tebusan gedhe insyaallah mangke tekan matine nang ngersane Allah wis ora duwe tanggungan apa-apa. Mila menika kula ngajak dhateng sederek kula sedaya khususipun para ahli tarekah Sadaliyah sing urung gawe fidak monggo pupung sih diparingi kuat odo-odo gawe fidak. Ayo nek sok nek mati nek anak putune do kelingan yo ditulungi difidai. Ha nek ora kelingan ayo paling-paling didaki-dak kuwi to. Nggih mboten. Ha mula sadurunge kula sampean kuwi difidai sakniki niki pupung sih do diparingi urip monggo do gawe fidak. Punjul saka hitungan nggih malah luwih napa? Luwih utama. Kados kula aturaken
wong iku anggere ahli maca surat Ikhlas niki mangke tetep nang ngersane Gusti Allah arep diparingi slamet sembarang-barange. Niki Kanjeng Nabi ingkang dawuh. Mula awake dhewe iki monggo sing iso kira-kira. Wong kula dhewe ya tak rasake nek aku ki nek maca Quran mung pancen keset. Kula niku nek Quran niku mboten nate ndres Kang mung pancen keset. Nek sampean insyaallah mboten. Ya. Lah mula Kanjeng Nabi niku le dawuh ngeten. Nek kula sampean kok arep maca Quran kok ora patek kuwasa. Kanjeng Nabi dawuh kowe maca surat Ikhlas. Bab Nabi ngendikanipun man qara'a suratal Ikhlas marratan faka'an nama qara'a sulusal Quran. Wa man qara'aha marrataini faka'an nama qara'a sulusayil Quran. Wa man qara'aha thalatha marrat faka'an nama khotamal Quran. Cara Jawane sapa wonge gelem maca surat Ikhlas sepisan kuwi diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Sing sapa wonge maca surat Ikhlas rong ambalan kuwi padha karo dheweke maca Quran 20 juz. Sapa sing maca surat Ikhlas ping 3 ambalan padha karo maca Quran 30 juz katam. Jajal sampean pilih maca Quran 30 juz karo maca surat Ikhlas ping 3 kuwi gelis endi? Gelis endi kan? Oh iki tak tamatke wong sing teko iki ana kok sing durung tau maca Quran katam iki ana kok. Ana ora? Ana. Amula kok aja maca Quran katam ya durung tau kok ora gelem maca surat Ikhlas iki njur sampean ki ngene ngersane Gusti Allah arep ngarep-arep apa? Wong karepe mlebu swarga kok kon kangelan kok ora gelem. Ayo padha karo wong kepengin panen ora gelem nenandur ya kuwi. Nggih ta mboten? Lah mila monggo. Kula ngajak dhateng ahli kula sedaya. Awake dhewe iki wis dadi wong wis usia tuwa. Nggih napa mboten? Kula niku saged mastani nek ndelok ngendikane nang kitab Tambihul Ghafilin nang Sarhul Hikam, nang Sarhul Hikam Gusti Allah paring nikmat maring menungso kuwi sing paling akeh paling sempurna niku tok-toke tekan menungso niku umur 40 tahun. Niku nikmate pancen karo Gusti Allah diparingi sing sak kata-katae. Ning mangke nek wis ngancik 41 umure niki nikmat sedaya mulai disuda. Rezeki ya mulai disuda. Kekuatan awak mulai disuda, pemireng mulai disuda, mripate awas mulai disuda, sedaya mulai disuda nek wis umur 40 munggah niku. Engko saya tuwa, sedaya saya suda. Cepi sampean galih sakniki. Nalika umur 30 tahun kok lak sampean lak gek urusan-urusane to ya. Madang ya kok jan entek akeh. Leres mboten? Turu ya teko sak nggon-nggone teko dadi. Ning madang sakniki sekolah sampean iki umure wis tekan swidak punjul. Jajal, sampean kon ngetekke sego sak piring kebak ngono urung karuan kuat kok. Sebab kekuatane ini pun disuda karo Allah. Jadi usiane ampun 41 munggah niku sedaya kenikmatane Allah sampun mulai dipun suda. Perlune apa? Menungso iki disuda kenikmatane ben supaya atine tambah eling maring Gusti Allah. Niki hikmahipun ngaten. Mila saking menika monggo awake dhewe iki bareng-bareng mumpung Syekh diparing kenikmatan urip kita siap-siap golek sangu sing arep digawe sowan nang ngersane Allah. Antawisipun sangu sing arep kesuwan rono ngendikane Allah
kula panjenengan pendak esuk pendak sore kon ngokeh-okehke le padha zikir maring Gusti. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Dadi pendak esuk sore aja do nganti kelalen le padha zikir. Ping pindhone kula panjenengan iki nek arep kepengin digolongke golongane wong ahli Quran, krana arep maca Quran pancen ora kuwasa. Nek biyen mono ya wis tau ngaji Quran. Ning sakniki niki nek maca Quran wis ora patekno. Wong namatke tulisan ki ditamatke anjingklak-anjingklak. Dadi diwaca angel. Nggih napa? Lah mula kula sampean kabeh niki nek arep maca Quran kok wis ora kuwasa, Kanjeng Nabi maringi dawuh, kula sampean kon ngajege olehe padha maca surat Ikhlas. Niki. Insyaallah wong ki anggere gelem ngaji terus ngerti ngelmune ibadah, kula panjenengan niku tekan mangsane mati Gusti Allah arep maringi kabeh kegampangan-kegampangane. Metune nyawa swaraga ya diparingi kepenak. Papan panggonan nang kubure ya insyaallah diparingi padang jembar. Sedaya melo mau namung kita anggenipun ikhtiar usaha nalika isih padha urip nang alam donya sakniki. Wong-wong mati ki ya tak pikir ya nek arek bejo ki ra kurang merga ya Kang. Kaya wingi gek Selasa kae wong bawang kae ya saka omah ngincil ngaji mriki to. Nang kene kok dilalae masuk angin. Go bali kae mati sorene. Ha niku tak pikir wah iki ya panjen wong potongan ahli swarga. Matine wong ngaji nang nggon papan pengajiane atau bali saka pengajian kok mati niki tetep matine niku mati syahid akhirat. Tiang niku mati syahid akhirat niku tetep karo Allah dipapake nang swarga kok Kang. Lan besok nang akhirat niku mboten kokean hisabe. Ha niku lha ya termasuk keuntungan to kaya ngoten niku. Aku lho panjenengan dereng kantenan kok saged diparingi kaya ngoten niku. Mila monggo awake dhewe bareng-bareng do ikhtiar pendak esuk sore di okeh-okehke le zikir menurut derajat pangkate. Lan saben dinane niku aja suwung saka maca surat Ikhlas. Niki insyaallah Gusti Allah tetep badhe maringi dhateng kula panjenengan apa kenikmatan-kenikmatan awit sakniki nganti sok tekan arepe mati, tekan sok lebare mati karo Allah arep diparingi kenikmatan ingkang agung. Mergo barokahe zikir, barokahe Al-Qur'an. Wong Kanjeng Nabi ngendike ahlul Qur'an ahlullah. Ahli Qur'an iku ahline Gusti Allah. Lah kok tiyang dadi ahline Allah bakal slamet saka siksane Allah. Mulane nek kula sampean kepengin dadi ahline Allah, monggo ngokeh-okehke maca Qur'an, mboten kuwasa ngokeh-okehke maca surat Ikhlas. Ora ketung ora patek paseh. Wong ya ana kok wong maca surat Ikhlas diwarai paseh jan ora iso. Ana kok wong kula niku senate mbuktekke. Wah diurupah jan angele ora jamak-jamak. Ning kula tetep kelingan. Zaman kula cilik bapak kula niku gadah tangga omahe kono kae jenenge Mbah Rono. Nek sing tuwa-tuwa jajare kula mesti kelingan. Mbah Rono niku nalika enome tekan wis tuwa niku nek kon salat walah lek jawab kono sing putih-putih ki do salat. Aku meneh pancen abangan. Niku Mbah Rono niku. Ning kalih bapak kula niku ditlateni bendak dina teko parani jak salat. Wong nek kalih bapak kula niku mboten wani nyentak, mboten wani nesu. Kalih bapak teko dijaki nang mantep bola-bali iki ya urung gelem wae kalih bapak niku tetep diparani. Tekan akhire mandang Gusti Allah sampun buka atine tiyang niku. Enjang kira-kira jam 8
bapak lebar mulang santri pondok niku Mbah Rono niku tindak mriki. Kula ngertos wong kula teng griya. Terus karo bapaknya, kene wae. Ya. Ana apa kok kadingaren? Arek matur Mas Kyai, napa? Aku ke saiki kok wis krasa nek aku ki tak melu salat sampean ndak oleh. Niki. Lek mlambunge nek melu salat sampean ndak oleh. Ayo oleh. Ning aku ki ora iso salat, ayo ajar. Niki kula jan ngerti persis. Terus kali bapak niku diajari. Ning ki ambake begitu nembung niku terus lek salat niku jamaah. Dadi salat niku urung iso, muni usoli fardhu dhuhri urung iso. Kali bapak dingendikani anjur nek salat ki maca apa Mas Kyai? Ha nek urung iso maca ya teko meneng wae, teko nang burine aku, nek aku sedakep kowe teko melu dakep. Oh iya. Dadi nu ngantos dangu niku. Mandang diwulangi dina terus akhirnya wis bisa. Wis bisa salat terus niku matur karo bapak Mas Kyai. Napa wae? Kae nek lebar salat ke do maca-maca ke maca apa to aku jan ora ngerti. Ya nek sampean tak warai sing gampang wae wae apa? Tak warai kulhu ya. Oh ya. Niku kali bapak dituntun warai kulhu niku dangu lho lek saged. Mandang wis iso wis kuwi teko ditemen-temeni nek maca kuwi wae ora mangkono Kang. Anu wae. Oh iya. Wah kula niku jan kelingan persis. Mandang wis gelem salat niku tak delok niku ora tau lek salat kuwi kok ora jamaah niku mboten ate. Mesti jamaah. Teng langgar niki. Wong nek subuh niku lek teko teng mriki jam 3 kok. Jam 3 niku pun teng mriki terus salat tahajud ya apa-apa kuwi engko terus wiridan mbok sing diwaca apa wong aku ya ora ngerti. Mangke tekan subuh niku jamaah kali bapak. Mangke nek ampun rampung subuhan wiridan meneh engko terus nek wis wektu duka niku salat duka. Mangke nek wis salat duka nembe wangsul. Niku sing cok wani beda niku ming kula. Wong Mbah Rono niku wis tuwa niku beruke gedhe. Nek salat mesti teng mriki niki. Bapak teng mriku niku teng mriki niki nang burine persis niku. Mangke kula nek jamaah nang burine Mbah Rono. Kula mengincim engko angger sujud sing terakhir kae tak iyun. Engko nek wis mangsane arek salam aku salam dhisik terus mlayu. Niku ngantos Mbah Rono niku kalih kula niku ngertos iki sing kongen iki lak anake kiyaine. Lah niki sareng setunggal wekdal. Piyambakipun menika wangsul saking langgar tekan griya. Sing wedok niku lek nggodhog wedang urung mateng. Terus takon, "Ni karo sing wedok tok menini ni ngopo? Wis mateng apa urung wedange?" "Urung." "Ya wis kene tak entenane aku tak karo wiridan nang tritikan." Nang tritikan niku nggo kursi ngeten iki, wong tritikane niku ciyut ning dhuwur ngono. Jagong ngeten iki aku jan kelingan. Ngeten iki. Pentunge delenge nang kene terus lek wiridan Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad. Dilakoke ngoten niku. Ora muni qul huwallahu ahad ora, wong ora paseh. Qul huwallahu ahad. Ning saking mantepe ati. Niku ngaji kula niku saya jengkele cok tak beda. Angger gek wiridan ngoten niku terus pentunge tak jikuk saka ngisor. Tak cuthik. Wong ki ambake pun mboten patek preso, engko terus bengok-bengok. "Nih, ngopo? Iki anake kiyaine nakal." Kok ngertos nek kula padahal mboten weruh. Wis pandang siji wektu ambakipun wangsul saking melanggar mriki. Wektu subuh niku. Wangsul biasane niku cok terus nakokke wedang, nek urung ya ngenteni wiridan niku kok mboten. Wangsul saya nglanggar niki terus mlebu nang kamar sare. Bar sare niku ngundang sing wedok, "Ni, ngopo? Rene tak omongi. Ana apa bapakmu? Kono kowe tak kongkon sowan Mas Kyai, matur Mas Kyai nek aku arek mati." Iku sanjang Bapak. Lah sing wedok kuwi lak nyentak. "Wis cangkeme." Ngono. Niku bojone,
temenan nih aku karek mati nek kowe tak kongkon ra gelem kowe engko getun kono saiki non Mas Kyai. Kon tindak rene nek aku arek mati. Akhiripun sing wedok niku mara. Dengan bapak niku. Ngapa nih? Piye Mas Kyai dikongkon wani lanang sampean kon tindak rono napa to muni arek mati. Ndak tenan, aku wae wong maido malah seneni kok. Oh ya wis aku tak rono. Terus kula krungu ajeng teng pundi to Pak? Arek nang Mbah Murono kae disusul muni arek mati. Kula tak tumut ya Pak. Ya. Kula tumut. Mlebu teng kamar. Bapak niku lenggah terus nggodhoki sikile Mbah Rono niku. Priye wae? Iki Mas Kyai oke arek mati iki dengkul medun iki wis ora ana nyawane ngertos lho. Ki saiki wis mlaku-mlaku ki semunggah ki. Niki sareng dumugi nggen pulung ati. Niki terus kiambake niku sedakep. Plek lebar sedakep niku terus nirisane ngucap la ilaha illallah pecah. Niku ora ninggal jamaah blas niku. Sareng pecah niku bapak niku presone kok ya merbes mili to. Kok tekan semono ya Mbah Rono atine yakin karo Gusti Allah. Mati kok ya ngerti arek tekane pati, tekan dikir kok ya ora mang dituntun kok iso maca dhewe, sedakep dhewe terus mati. Asak sampunipun dipun upakara terus pas malam 40 dinane niku bapak kula menika sare nyumpena. Sumerep Mbah Rono niku nganggo jubah ijo, serbanan ijo, terus tekene niku dicangklongke teng pundak niki karo mburi niku ana bontotane. Niku gombale ya ijo sing gemutel bontotane. Liwat mriku niku. Bapak teng tritikan niki terus takoni, "Wong, kok tegak temen ndi, Wong?" "Ana nang swarga." Aku wis sing digawa kuwi apa? Kulhu. Sing dipikul iki kulhu. Masya Allah. Bapak niku enjangipun niku teko gedhek-gedhek. Masya Allah. Mbah Rono kok iso tekan kaya ngono Gusti Allah lek maringi kawelasan. Nah niku mergo saking yakine lek wiridan kulhu niku. Mula kula panjenengan sedaya monggo. Lek wiridan ditlateni lek maca zikir, maca kulhu sak derajat sak pangkate. Ora ana liya kita niku namung nyadong-nyadong ridane Gusti. Insyaallah anggere dilakoni temenan mangke masalah sedaya menawa ingkang maringaken Allah Subhanahu wa taala. Ora rane kok sampean wiridan ku njur sudha rezekine ora kelakon. Wong maca kulhu ki sak majelis ping 1000 kuwi wae ora nyuda gawean kok Mas Lurah. Tenan. Apa meneh kok ping 100 barang kuwi ora nyuda gawean. Kita yakini bilih kita maca qul huwallahu ahad niki nderek-nderek dawuhe Kanjeng wong Kanjeng Nabi sing dawuh. Nek arek maca Quran ora kuwasa didhawuhi maca napa? Surat Ikhlas utawa qul. Niki kemurahanipun Kanjeng Nabi dhateng umatipun. Saking menika muga-muga kula panjenengan sing dadi umate dadi paringana tansah oleh pituduhe Allah. Lan syafaate Rasulullah awit donya nganti tekan akhirat mangke Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu taala wa ta'ala sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair
ولا تجعلنا وإياهم من البدعة والضير اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى